Mangga Blendro ki, blendro. Tenaga tua ya. Bos tenaga tua. Tenaga pripun? Tenaga tua ya. Oh, nggih. Ini ada pijet sapa iki? Iki sinten? Niki nyuwun pangapunten. Pripun? Nyambet ujare segi Mbah Dukuh. Nggih. Dikai fragmen. Aduh, kesel. Fragmen Minak Jinggo. Oh. Waito Puyengan. Nggih. Lah iki wato puyengane. Waito puyengane sapa? Jadi saya ngampuh blendro iki kae jane. Kalau ini blendro jatel apa? Ya barang kok niku. Saya nek nganggo Niki raketane lek blendrone pun dilaksanani. apa iki mau? Ora nyek to. Luar biasa. Biasa di luar. Nah, saniki gandrunge Minak Jinggo. Mbak Elisa dadi waito. Mbak Lili dadi puyengan. Terus kula sing dadi Minak Jinggo. Ha iki jane Mbak Elisa iki waito. Yo iki wae 6. Waitem kok waitem. Temui sapa? Teku. Kok tek. Puyengan. Mati iki Pak. Siut cekluk bapakne to nggonku ciklutono. Drisiku. Terus dene cekal terus becak wae. Kon jenengan nek kasar to nek aku. Pripun? Kon jenengan kalih kula kasar to. Mboten kasar.
bunyi guyu. Lah niku lho sapa-sapa kasar kok bojone kasar kok Yo ele. be, Wong nek karo bojone mboten. Kasar niku dibanding asal karo ono gon-gonane kok. Oh, iya. Terus pundi Gusti panjenengan pundi anggenipun kula menteki? Niki ceritane jenengan iki kula sengker ning jenengan Gemang. Nggih. Nggih. Iya, jeng wae topu yang Injil dalem Gusti. Sing kemayu. Gusti. Sing kemayu Lik. kepiye kowe ngadene aku kene. Wah, itu rupa jenengan jane wis sing siji tipis, sing siji kandel. Panjenengan iki lek pundi Gusti? Gentana. Oh, gentosan apa kesekian? Alon-alon. Anu, Ya nek pasar Golek iki kesel aku njaluk sing tipis. golek jamu. Jamune napa? Napa jenengan anggen kula lelados kaliyan panjenengan menika napa cinta sekirang? Kowe iki critane ora gelem kok lelabene to. Maksudnya ki daharan lho jenengan wis didaharan sampun samekta unjukane nggih sampun. Terus panjenengan menika kula kapring ladosi kados pundi? Pokoke kowe kudu dadi bojoku. Belum apa kowe? Kan dadi bojo Ya kowe sing BM jare aku ngadosi. Ya kono Lah awak dhewe kene iki lho dadi putri boyongan ya wis dilaksanake kok. iki luwe enak. Luwe enak padane. Luwe kandel, kula namung triplek. Kandel tuh, Delok kandel. kandel tuh ngapal bareng. Apa kowe ora butuh duit? Butuh. Butuh. Di sana Nek kowe butuh duit nek tak kei piye? belum tak ada ide. Gelem. Nah, belum masuk. Tapi sarane nopo? Jaluk oke apa setitik. Oke. Nek oke ayo nang parang semua. Mau ning kono gampel. Nang apa? Tirakan tanggal Pak Wisnu. Tirakan mau tiraket. Dah saya ngomong. Nek menteri mesti iki tak kei. Seko juragane Brambang. Pak Supardi. Nah, iki kowe 100. Ya. Aku sing anu sing Saya lho Mas Adeni rakyat sama sisi nek dhewe. sing eksekusi kowe. Aku sing tampani. Kowe kan simpen. Engko pun jajan kok loro. Lakuane duwe sedulur kene gak cek biyen-biyen ya. Ketahu anak kok bul motor duiten. Saya wis umum mau itu foto duitan kuwi. Saking Dadi bener. kowe munaf. Aja ring 100, 200. Oh ya 200 pakai. Iki apa ngene Pak Pandi? Wah, orang modal kuwi. Lah jenengan modalnya napa? Kok modal ki aku nang kene kuwi ora dibayar. Kok wis modal nganu kostum. Iki mung minangkani dawuh Mbah Duka terus aku di nek kesate. Kok anu niku teng mriki kula napa? Satu iki kok nggone Pak Supandi. Juragane Brambang. Nek nyimpen kok yo ning kono to. Dan enak lek jupuk. Endi kene tak jupuk. Tak jumpuke. Iki dalange njaluk apa ora? Lah ya jelas. Oh dalang kere. Wong wis bayaran kok njaluk. Karena nek cangkeme yo. Cangkem lho yo mek dhewe kok. Ya nek kowe tak kei 50 iki duit. Ora gitu. Ya duit Mon, haram. Duit kok mana? Ndi ngono ki? Haram ya kok. Jan aku akan njaluk bagian dalange, Mas. Ora sudi. Awas sesuk nek nang nggonku. Nanti Padahal si mau ora tak tuwake wong. Ayo malu sing kan apa sih? Kok kok kowe ono wong sing didol. Lho, tegese kuwi tak kon nuwoke wong iki tak kon nuwoke iwak sing ngedol wong ora kene. Iwak. Iki mah kebabasan. Sino Mas Sino. Terus kayu. Napa nang semua main nabi germo apa nang kono? Arteku kok piye? Gratis. Ya entah. Con ya. Chandra. Oh
warna. Sing kula suarane ngono. Nek nak jinggo pancen ngono. Pinten Pinten-pinten Bebat. Go. Nek kira gelem karo sing kono dhewe. Jane ora apa-apa. Maton kene nek gelem. Maton kene. 50 kok piye. Mikir. Belum ini saya kata anu kok. Saya kan mau dijaluk karo beras. Pakai. Nah, Kalau gawe tuku jamu sari mengkon. Wis mengko iki. Niki wong kula njen kaya mepet pondok makuk-makuk. Amane. Buplan yo. Makuk. Kuk barang Sing muni ki apa? bul mepet pondok. Kompet Apa yu? heeh. Kalau saya semaput digempet beras. Wampok lho. Ya nan ya. Ha la Gusti, pesan anak lah panjenengan Lili, dalah. nek Elizabeth iki maklum mergo urung tau. Urung tau dianu. Urung. Aku diamu. Ning nek kowe kudune nyoh dinehke ngono. Tak sane lho yo nyah. Mergo wis kulino ngono lho. Nek ini ya urung tau kene nak tau ke kok. Aku tak delok iki. Bisa iki kok. Nah, wis tau. Sikil. Jajal sik yo to sak. Halo. Penak-penak. Ah, lo kae. Iki gila rada ya. Ah, cekemi. Kok aku ini tak butuh nek koyo jeneng ning Lah iki jare wong kok malah dekem makan iki piye to? Tak goleki sulih kuwi. Wah, nyekel wayang setan bareng kira ngopo. Oh, digoleke sing gedhe kuwi lho. Ditamani iki. Tak buka dulu ya. nek aku ngerti lho. Karo Elisa iki ngerti. Ngerti aku ora ini. Nak kuyak mlayu terus ndekem koyo mitik. Lha iki wong jare wong kok malah dekem piye to? Malah mapan jengking. Kan aku sembunyi ngono lho. Sembunyi apa sembunyi kok jengking ndang-ndang ngono. Sembunyi kok. Jeneng
karo emeran. Bisa. Sing mau dene kapane jane. Kamu lho. Kuwi lho sampean untune iki rada kekeselan iki lho. Lah sesuk dipijetke. Kok untuk kekeselan piye ta? Yo iki lho ratene menak cino iki sesuk Lah, iya. ben dipijetke ben rada gelem. Iki ora kesel nang yo promos kok. Dengan di kapan? Pinteran. Ya kene iki jalan enake. Seperti cuti ya. Pokoke mikir yen ya. Kulo tak delok sik. Wih, amane. Anak anak wis tau kok kuwi. Oh, tahu. Mau dak kesuwen. Sing lanang wae gila yo. Ora sampe diloni. Wong penak kok. Wis kenal ta, Mbak? Wis kenal apa kuwi? Aku nek karo sing andel-andel jelek. Iki paling kaya pitik. Oh. Aku wis tau, wis tau. Wis tau. Mbok meneh. Ora iso apa-apa kok yo. Iku apa? Aku kok pengen. Elisa, kowe iki manut kok ora iso ngopo-ngopo. Wis ra iso, wis ra. Sing ngono kok permainan sing dos. Nyur apa? Manu dilo-dilo wae sa apa sa. Wah, Oh, tak yo mampu tenan iki. Piye sa? Piye rasane? Terus pundi? Ngene wae to awak dhewe iki etok-etoke belum wae ngono njaluk wektu ya. Bentek wis ora ora. Jaluk wektu etok-etoke. Arep jupuk anu, iso wae. Sakane wis iso apa-apa wis sakane. Kanggo kuwi ku tekan. Ora, tapi Sone. niki mau kula sampeyan bakal nyalehake kula. Kula ngadosi panjenengan. Nggih. Nek kula nyuwun wekdal. Wekdal. Waktu kadal. Godek. Kula nyuwun inah. Ada itu. Boten dangu namung 3 dinten kemawon. Nggih. Piye? Sentuh ana mbokku wek tangan. Iya. Iki sampe apa? Cimake nggon hotel. Mangke kula tak siap-siap riyen. Nanti sederek kula resik-resik tenan. Kula caosi wekdalipun sampun dugi kula caosi kersa. Nek kaya musike yo. Jenengan saiki ngasor yen munggah-munggah mangkaten nggih. Asal yen Yo kok tak mandi. Ada doyok rendah kelawon. Nggih. Melombane waktu wonten mantu balik datang. Nggih, nggih. Ngatos-atos. kata-kata.
karakter